Tanduk ojo ninggal toto kromo bojiku tunggu minong kopi tutur luhur wewarah kang suci kang lo mat jadi bunuh swasono bargan ingkang kabar kaklaro semoga kau jadi batang jalan ibu di barang kono. Buarti, Selvi, Indri. Kepada lubang share saya tahu satu satu lekas kau putar maju watan sasono Gus Yo kepareng-pareng itu lumantar tidak dipun sang prato Bapak Agus Kuncoro Nuti Laras Iromo Sukong Gekes lumantar pangeling Waranggono Kang Gus kepareng kaluka wonten lelat dan kadipaten grobogan Dugi penjaripun Ibu Warti Yosaki dulu Bapak Wiro Sari Kujudu Bateri Sang Dunging Poro Pandeman Poro Kapitanya Semoga dulu Kulolo Dereng Lepengser Saki Sasolo Lengga Bina romanji wonten matian ibu sang solo pagelaran. Kode Leng lan mas kode Mat yaring ratri Kudu eling lan mas kode Eling marang sakabeng panandang Yo eling marang sakabeng pacoban Pandu putra Semoga karso kedengarkan Kuti Laras Prajane Sri Bunga Ora Apa kabeh lelakonku Ayo pancen lakone wong urip ngono kudu trimo Yo ana kala mangsane kebaik bebungah nalika samana yo tetan sakaya yen saiki aku nemoni rada sungkawa sithik ora dadi pengapa ora ana tentrame tentrame jroning omah-omahku iku kuwantung ana ngatine dhewe-dhewe kok Ora perlu digelari, ora perlu terlongso jroning ati. Dedung omahe wae marang Kang Maha Kawasa. Muga-muga entuk. Entuk apa ya? Digondelana kaya ngapa, dipambeng kaya ngapa nang pancen dadi dari sing laku. Bye.
sing wes yo wes sing dulu wae do hati-hati nyuwun sih. Wis pancen garis lakone ngurip kok Bu. Terima ing pandung ya Pak Kang. Dangga. Muga sengkala sirna. Jaman saya kue seorang kokok soko wetan tinulak bali mengitan ing ngelapa balang susu baci Yeah.